Hei, Sit. Ora pada nonton tok. Kuwi ana tombol jenenge subscribe, jempol karo share di budget kabeh. Njur kirim nang kancane diki pada. Ajak lalen. Wis urung? Tak ketok ping 1 tekan 10. 1, 5, 10. Wis ya. Lanjut. ngapa Diki? Bapak siapa ya? Diki ngerti nyong siapa? Nyong ke insinyur dokter. Ngerti. Nikahan sih. Nah, jadi ngerti. Emre nyong terkenal banget bukan oh? Yang kan cah cilik Kang, dina nonton YouTube. Yang ngerti bojone di Kakang. Oke, tak omongi. Cilik anane nyong kuwe. Ora tau kober dolanan HP. Anane ki dikon bapakane kon repek nang alas. Repek siapa Kang? Oh, alah belakang milenial. Ya. Tak naiki. Men rada ecer ya mangan es dingin. Repek kuwe kegiatan turu kayu nang alas. Nek zaman biyen-biyen nih, anak kompor kayak zaman siki, jadi dia nganggo kayu, mulanya anak istilah repek. Oh alah ngono Kang. Sebelumnya di kaos tua ya Kang. Oh alah tak cilik pantongan malah ngunek nanyong itu buah. Lah pantongan kue apa meneng tah? Oh alah bocah zaman siki mono, ora pantongan kue, ora nganggo sopan santun, ora nganggo tata krama, kue sing jenenge ora pantongan. Walah Kang, Rika bahasane anak-anak ya Kang. Iki ki bahasa asli Wonosobo, bahasa sing kudu dilestarikan. Lah kudune cah cilik-cilik kaya Diki ki ngerti. Engko batir-batire dine ngerti. Ya wis, iki tak mentuk dingin. Kuset, mentuke apa meneng tah? Lah mentuk kowe ora ngerti. Mentuke beling omah. Ya wis, tak mentuk dingin. Kok nek Diki gen bingung, iki ana sing pengen ditakokna, gen ana sing klalen, ya wis engko takokna nang KBBW nang episode ngarepe. Iki ke lagi gawe konten KBBW Kang. Sanggup parikan kue Kang. Mereka netizen bosen mengko Kang. Lah kan diceramai cah cilik. Ya heeh.